kelir ginelar kinarya jagating wayang minangka pralampita laksitane gesang titah ing Madyapada manungsa sinebat titah sampurna rumagang kanthi getering rasa nalar kang mulur budi kang luhur pinarcaya dadi wakile Gusti Maranata jagat saisine dimen lulus kang sedya manungsa kudu anggayuh kawruh sangkan paraning dumadi saranane kudu maguru mbegegek ugek sadulita hemel lae Ndara Bratasena sampeyan aja bingung sing jejeg imanmu Gus ampun ngantos ndika Ndara Bratasena kelangan kiblating kautaman Gus Kyai Semar aku rumangsa nyangga dosa kang gedhe anggonku dadi satriyaning bangsa muspra tanpa guna dina sakmengko akeh para kawulaku sing keserakat uripe Sentana praja sing dioyak mung blendhuke wetenge dhewe wong dhuwuran isine mung congkrah lan dardah kabeh dora kena kanggo conto Kyai Semar Badranaya kowe tutura karo Bratasena Kyai Semareka den prayitna semurire eka ambalik
setyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milangono lintang bima sekti kula saged nggagapi lan kula saged ngraosaken dumateng paiting lelampahan menika Gus. Nuwun sewu. Kula tak nderek usul, Semar tak nderek matur. Negaramu kuwi wis akeh wong pinter. Negaramu kuwi wis akeh wong pinter, saben taun ngluluske lan misuda sarjana sing cacahe ora sithik. Akeh wong pinter ning langka sing kepinterane kala wau dilambari kawicaksanan. Malah majune jaman nadyan mung nganggo piranti sing mung sak gegem parandene ilmu apa wae bisa disinau saka kono. Ndara nadyan kawruhe isih pas-pasan nanging wis rumangsa pinter, rumangsa bener, rumangsa suci, banjur tanpa ewuh-pekewuh wigih ringa-ringa ngiyas lan nganggep wong liya padha bodho. Mongko Ndara, mongko ilmu niku kelakone kanthi laku. Tegese ilmu niku kelakone kanthi laku, tegese maknane kudu dilakoni lan kok kudu ana guru sing njujukake laku. Wong golek ilmu niku hukume wajib. Wong golek ilmu niku wajib nanging mangkate lan tujuane golek kawruh sampeyan ya kudu weruh. Akeh-akeh wong golek kepinteran niku mung ben dadi wong sing kondang, wong sugih, wong mulya, wong sing duwe derajat lan pangkat, kajen keringan. Mongko gegayuhan sedaya niku sejatine kleru. Gegayuhan sing ngoten niku sejatine kleru. Merga saripatine ilmu niku tanpa beda kaya pasemone pari. Pari nika saya isi, saya ndingkluk. Pari dadi beras, diolah dadi sego, bisa dadi pangan, satemah piguna tumrape wong akeh. Ndara, sing madhep sarta mantep rasamu nggih, Den. Manggolek ilmu marang guru sing cocok kalian rasamu. Men sampeyan weruh, lamun ta wong pinter sing sejati niku jiwane lembah manah, pikire wicaksana lan kepinterane bisa piguna kanggo wong akeh. Niku paugerane wong golek ilmu, Den. Caritaning satriya linuwih tan maradi mring kautaman tan pegat mring
pangestine wah Kiai Semar banget panarimaku tuturmu becik bisa kuwawa gugah marang rasaku aku njaluk pangestumu aku njaluk pangestune Kiai Semar Guru Durna sing tak tuju inggih Ndara inggih nanging nuwun sewu ucap kula niki manggondeli sing kenceng kasil lan orane wong golek ilmu niku ora gumantung guru kula baleni malih kasil lan orane wong golek ilmu niku ora mung gumantung saka guru nadyan gurune pinter nanging yen siswane kesep yekti ora bakal bisa dadi kosok baline Ndara kosok baline nadyan to gurune ora bener nanging yen siswane tigen mugen lan temen anggene sinau yekti sampeyan bakal dadi murid sing pepethingan mang budal sampeyan budal dateng pertapan Sokalima mang budal dateng guru sampeyan Guru Durna sampeyan ngagem tekad satriya tanah Jawa muga-muga bisa kasembadan apa sing dadi gegayuhan lan sedyamu Bos
jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara Prabu Duryudana iki urip ana negara Ngastina ketoke dadi ratu gegedhuk ning kaya wong urip ijen tanpa kanca tiwas mercaya wong pirang-pirang tibaning padha kabeh mung sarwa lamis ora lair batin anggone nyengkuyung adeke Prabu Duryudana. Paman Rekyana Patih Harya Sengkuni paman. Kula wonten dawuh tinimbalan anak Prabu Duryudana amiji keng paman ing kepatihan. Kabar wis sumebar, pawarta wis warata. Bapa Guru Durna badhe gedhekake musuh paman. Ditumplak, disok glogok kaya banyu saka ngejun. Kabeh ilmune Bapa Guru Durna diwenehke dhateng Yayi Bratasena. Diparingke kalih Yayi Bratasena. Kamangka paman. Kamangka rina wengi uripe Bapa Guru Durna mapan manggon dhateng negara Ngastina mriki. Kula pun jubriya wiwit biyen. Ngingu guru siji ana kene malah dadi penyakit. Kadya dara-dara miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Mimangutama panindak ing praja adil bejo dadi bahandara rina repan mring praabdi Weladalah kula nuwun sewu nggih Kakang Pandhita Durna, Guru Durna, gurune Pandhawa lan Kurawa niku lair tekan batin anggenipun ngabdi dhateng negari Ngastina mriki. Sing ngomong sinten? Sing ngomong sinten? Wong dadi guru niku niyate macem-macem. Ana guru sing pancen lair batin mulang marang murite. Ana guru sing mung golek bayaran. Ana guru sing niyate gur arep gendhaan karo murite. Guru Durna babar pisan ora duweni rasa welas asih dhateng kula. Wis ngerti lamun Pandhawa niku musuhe Kurawa, Bratasena niku klilipe wong-wong Astina. Kena ngopo malah digedhekake, kena ngopo malah dipinterake. Paman Harya Sengkuni paman. Kula wonten dawuh tinimbalan, Nger. Bapa Durna kon mateni si Bratasena. Sampeyan
Sampeyan janji ora bisa gawe cara mateni si Bratasena. Sampeyan dhewe sing tak gantung ning alun-alun. Hangudarit yasara riwut Urawati rawat wawati Wati lamun kauningan Mula ta mula. Layak aku mau bengi ngimpi dirubung sendok. Aduh, ketiban wanget Patih Sengguni. Kakang Durna. Kowe biyen dikon ngabdi ana Ngastina kene supaya gawe Ngastina kene kahanane tentrem, ning kok malah gawe tintrim kaya ngene kahanane. Ya ta ya. 1000 cara bakal tak tindakake. 1000 cara bakal tak lakoni Patih Sengguni supaya Kakang Guru Durna bisa mentala mateni Raden Bratasena. Hangudarit yasara riwut Urawati rawat wawati Wati lamun kauningan mrengsang ambek ngomawati tan mante pinarti klapa ladrang sewaka
langenira sang nar pati lampah hira alon gina ora bak badaya yuwarna nira sari ong Sumolole, sumorate, emprit gantil buntute omah joglo hawela. Layak to layak. Prenjake padha ganter, jagone padha tarung. Ndak waspadakake Kang Prapta ana pertapan Soka 5 ya Soka Panca iki. Ndak sawang warangka negara Ngastina Adi Rekyana Patih Harya Sengkuni. Sakwise Adipati Harya Sengkuni jenak anggone pinarak, prayoga anggone seba, jenjem anggone sumanggem. Mara gage Adi Juni, luwih dhisik aku tak takon kelawan Adipati Harya Sengkuni. Kok ngowah-ngowahi adat to, Di? Saben-saben ana perlu, saben-saben ana butuh.
Si Adi cukup nimbalipun Kakang marak mangarsa ana sitinggil praja negara Ngastina. Lah kok samengko si Adi sing prapta ana pertapan Sukalima kene. Janjane ana apa to Adipati? Adipati Harya Sengkuni. Kakang Durna. Iki ngene ya Kakang. Wasing wigati aku sowan ana pertapan Sukalima ya pertapan Sukapanca iki ingkang sepisan ya kuwi tilik marang titi tata tentrem ingkang kagelar ana pertapanmu kene. Ya merga saka kepinterane Kakang Durna satemah ndak sawang katon ayem tentrem jenjem permanem tanduran ana ing sekolah Sukalima tanduran kang ana ing sekolahmu pertapan Sukalima kene katon ijo royo-royo dalan-dalan ya katon resik. Tah kuwi mratandani lamun to pancen wegik lan mumpuni anggene Kakang Durna gula wencah marang putra siswa. Lah angka 2 Kakang Durna. Angka 2 aku mung bakal ndambuhake tembung alam oneng. Alam kuwi tembung lawas, oneng kuwi tegese kangen. Ya merga wis sawetara wanci ora pinanggya mula ripalungguhan iki aku seba ana ing pertapan Sukalima. Lah triwigatining perlu Kakang Durna. Triwigatining perlu anggonku sowan ana pertapanmu kene yektine tekaku rene ora metu saka krenteking atiku pribadi. Aku tekan kene dudu saka niatku lan kekarepanku dhewe. Nanging aku diutus dening Nalendra negara Ngastina ora ana liya ya kuwi anak Prabu Duryudana supaya dina iki Patih Sengkuni kon nemoni Kakang Guru Durna. Apa dawuhe anak Angger Duryudana Adipati? Lah iki ngene. Nyuwun sewu. Blaka Suta blak kutang terus terang. Dina iki ratu negara Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana lagi kuwur baliwur bingung bilunglungan sing dadi pikire Kakang Durna. Oh sik ing atase anak Prabu Duryudana dadi ratu mblegedu ora kurang sawiji apa keceh bondo kemul kamukten gatheng mutiara paribasane tur bisa nepak mbun-bunane wong sak negara Ngastina. Kok dadak nganggo sedih sing disedhihke iki babakan apa? Kinalare kepiye? Adi Juni Patih Sengkuni. Kakang nyuwun sewu. Ingkang gumana musik sadroning penggalih tumrap anak Angger Prabu Duryudana ora ana liya kejaba mungsuh bebuyutan satru mungguing cangkelaan kelilit mungguing netra ya kuwi ora ana liya kejaba mung para Pandhawa. Mongko nganti ripalungguhan iki sing jeneng Pandhawa lan Kurawa kuwi ibarate banyu karo lenga ora bisa dadi siji, ora bisa manunggal, ora bisa rukun. Tah lan besuke Kakang Durna. Besuke kalamun para Pandhawa kenceng, para Kurawa cukeng anggone ngukui karo benere dhewe-dhewe tan wurunga bakale dumadi jangkaning jagat ingkang sinebut perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Lah iki Kakang Angger anak Prabu Duryudana lagi mikirake babakan iki lan ngukur marang kekuatane Kurawa apa dene kekuatane para Pandhawa. Nuwun sewu Kakang Durna.
Pandhawa kuwi senadyan to cacahe mung 5, ning nyatane 5 kuwi mau mentes kabeh, duwe keluwihan kabeh. Pandhawa 1 Puntadewa ya si Yudhistira. Puntadewa kae senadyan to ratu ketoke kelemar-kelemer, ora nate maju perang, nanging lamun to murka utawa duka bisa mbledhos dadi buta sak gunung gedene kae Puntadewa. Angka 2 panenggak Pandhawa si Bratasena ya si Bimasena. Kadegdayane panenggak si Bratasena, kadegdayane kasektene wis mbrebeki jagat. Sapa menungsa sing wani perang musuh Bratasena? Jajal. Kuwi panenggak Pandhawa si Bratasena. Tah angka 3 Kakang. Angka 3 panengah Pandhawa si Arjuna ya si Janaka. Lamun wong lanang ngelem karo kesektene, lamun wong wedok ngelem karo kebagusane. Tur to si Janaka utawa Arjuna duweni keterampilan ingkang mrojol ing akrep, punjul ing apa-apa, prigel anggene olah jemparing Kakang. Durung kembar kemanikan. Pinten lan Tangsen utawa Nakula lan Sadewa kuwi ya duweni kasekten sing menjila, duweni kadegdayan sing linuwih. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa Kakang Durna. Lah balik saiki pirsanana para Kurawa Kakang. Kurawa kae nadyan to cacahe 100 ning rembyah kakean cacah, ngreda kakean jiwa ing ngatasé wong 100 kok siji-siji ora ana sing mumpuni, siji-siji ora ana sing menjila, siji-siji ora ana sing dadi. Iki janjane piye Kakang Durna? Mangka wis cetha pratela, lamun Pandhawa lan Kurawa kuwi anggone sekolah padha, gurune ya padha, kabeh jebolan saka sekolahan Sukalima kene. Ing atase Pandhawa lan Kurawa padha-padha murite, padha-padha siswane Guru Durna, kenang apa dadine kok beda Kakang? Angger Duryudana duweni panggerba, anak Prabu Duryudana duweni panemu, lamun to ning negara Ngastina kene ana kebawah sekolahan pertapan sing gurune Mban Cindhe Mban Ciladan, pancen ana guru sing pilih kasih, guru sing ora adil. Pandhawa 5 dirangkul, ditresnani Kang Sarta dipinterake, nanging Kurawa 100 diumbar ora digagas karo guru kuwi mau. Lah aku tekan Sukalima kene Kakang, aku tekan sekolahan Sukalima kene iki mung bakal miterang kanthi gamblang marang Kakang Guru Durna. Sing ndok kersakake iki kepiye? Pandhawa karo Kurawa padha-padha muridmu, ning nyatane kok ndok gawe beda. Iki janjane dasarmu apa, wewatonmu apa Kakang Durna? Permara reh mangus wamya ngambleng. Kati karonaning kaswasih ring marga hamalatku. Risang Ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus Hamara wayahanto Dipatih
Arya Sengkuni. Apa Kakang Durna? Nyuwun sewu ya, Dik. Gawean sing enteng kuwi siji ngrasani, loro maido. Tak baleni pisan, Kas. Gawean sing gampang dhewe kuwi siji ngrasani, loro maido. Kowe ora ngrasakake. Kaya apa to abote dadi dwija? Kaya apa to abote dadi guru? Dadi lan orane murid. Kuwi gumantung Triwiyata Adi Juni. Triwiyata ki apa? Triwiyata ki jlentrehe piye? Triwiyata ki maknane piye Kakang Durna? Ngene. Triwiyata, tri ki telu, wiyata tegese pasinaon. Dadi lan orane bocah kuwi gumantung telung perkara ingkang sepisan. Sing sepisan ya kuwi panggula wentahe Rama Ibu ana ing dalem. Hangka loro piwulange bapak ibu guru ana ing pawiyatan utawa sekolahan. Lah dene ingkang angka 3 srawung utawa lingkungan Dipate. Kuwi sing nemtokake bocah mau apik apa ora gumantung telung perkara kuwi mau Dipate Harya Sengkuni. Nalare piye, jlentrehe piye Kakang Durna. Lah saiki ngene. Saiki upamane nadyan to panggula wentahe Rama Ibu ana ing dalem ki apik, piwulange guru ana ing sekolahan ya becik, ning yen lingkungane kuwi lingkungan sing ceroboh. Lingkungan merosal. Ora aneh ora mokal dadi anak sing angel ditata, angel diatur. Saiki mara gage sawangen para Pandhawa kae Dipate. Pandhawa kuwi anake sapa? Pandhawa kuwi anake Dewi Kunti Talibrata. Rina wengi tansah nyebul donga marang para Pandhawa, ora kendhat anggone paring pitutur luhur marang anak-anake para Pandhawa. Leh meguru nggone sapa? Leh meguru nggone Pendhita Durna. Leh sekolah ya nggone Pendhita Durna. Padha srawunge Pandhawa karo sapa? Lingkungane Pandhawa karo sapa? Karo Punakawan, mligine Semar Badranaya. Karo Semar mesti dituntut marang budi pekerti ingkang luhur. Saiki aku genti takon. Karo para Kurawa. Kurawa ki anggone golek ilmu ya bener ning sekolahan Soka 5 kene. Sing mulang ana ing dalem wong tuane kira-kira ya apik ya becik. Ning gandeng lingkungane kleru, lingkungane salah, mula Kurawa dadi bubrah. Genti aku tak takon karo Pati Sengkuni. Kurawa kok iso morak-marik kaya ngene iki kumpulane Kurawa karo sapa jajal? Kumpulane Kurawa iki karo sapa jajal? Dalem. Kurawa iki lho. Kelakuane iso morak-marik kaya ngono kuwi. Morale bubrah kaya ngono kuwi. Kumpulane Kurawa rina wengi iki sapa Dipate? Ya kumpul karo Pati Sengkuni. Merga aku dipasrahi tanggung jawab karo wong tuane Kurawa supaya gula wentah karo para Kurawa. Lah, sing kleru ngene iki kira-kira sapa Dipate? Mangka ning Soka 5 kene iki Pandhawa Kurawa ora tak bedak-bedakake. Yen Pandhawa tak ulang itung-itung, Kurawa ya tak ulang itung-itung. Yen Pandhawa tak ulang babakan panembah lan agama, Kurawa ya semono uga, tak ulang perkara panembah, tak ulang perkara agama. Ora ana sing beda ki mung lingkungane sing beda. Wis saiki kowe ora perlu selak karo batinmu. Kurawa ki rina wengi isine mung kok doktrin supaya ora rukun karo para Pandhawa. Iya apa ora? Kowe ora perlu jawab, kowe ora perlu wangsulan. Kabeh sing lenggah tamu undangan ana kene iki, kabeh sing mirsani bengi iki wis ngerti. Kurawa ki rina wengi kok racun karo kanistan supaya ora rukun karo para Pandhawa. Nggih napa mboten? Lah ngono kuwi. Don jawab nggih. Ayo kaya kabeh bolomu. Lah
Gandeng saiki lingkungane karo Sengkuni kok jurang ana jurang Nganestan, kok giring ana ing juranging Kamurkan, ora srawung karo panembah, ora srawung karo pangibadah, ora gelem guyub rukun mergo kumpulane karo Sengkuni. Yen kowe ora selak karo batinmu, Kurawa iso bobrok morale kaya ngono kuwi. Mergo pancen ibarate kertas putih sing nulisi iki kleru Dipate. Ing atase biyen para Kurawa ki anake ratu. Nalika Kurawa isih cilik-cilik, apa member Kurawa isih lugu-lugu kaya ngono rina wengi ndok giring ning guyangan apa ya tumon, Ayo Pangsulana. Kuwi karepmu piye, Bocah isih umur semono, urung do sunat kok do digiring rono iki karepmu piye? Sing ngrusak iki pancen kowe Dipate, Gusti Maha Agung kuwi nuduhake marang umate tumrap bebener karo sing salah. Aku wis niteni. Nyuwun sewu Durna iki wis niteni. Ngendi ngenggon, ngendi papan, ora kecamatan, ora desa, ora sekolah. Ngendi papan anggere enek Sengkunine kuwi ora bisa tentrem Dipate. Ora iso kon tentrem. Wis saiki ora ariken rasamu. Yen wis ana kedadian sing kaya mangkene iki, kira-kira sing kleru iki Guru Durna apa Patih Sengkuni? Jak pikiran Sengkuni. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan limang lir-lirna tanpa kanen lir-lirna tanpa kanen yen tantu lusa yen tantulusa mengko sang Hyang Utama wis saiki ngene. Aku wis bosen nanggere bantah dredah karo panjenengamu. Tan wurunga mengko mesti golek benere dhewe-dhewe. Saiki ngene wae Kakang Guru Durna. Damar mancung cinupet wa sing wigati iki ana perintah saka anak Prabu Duryudana marang Kakang Guru Durna. Nuwun sewu. Gandeng Kakang Durna iki dadi abdine negara. Pendak sasi nampa bayaran, pendak sasi nampa blanja saka Ngastina. Pertapanmu iso endah kaya ngene iki sing ragati iki probya saka negara Ngastina. Gandeng wis cetha ngegla kang tanpa warana, yen to punjer kekuwatane para Pandhawa kuwi mapan ana Bratasena, perintah saka anak Prabu Duryudana. Nuwun sewu. Kakang Guru Durna kersa ora kersa, gelem ora gelem, kudu mbudidaya pak marang patine si Bratasena. Kersa ya ngono, ora kersa ya ngono. Nyuwun sewu. Yen nganti Kakang Durna mbantah dawuh diparingi wektu udakara 7 dina ora bisa mateni si Bratasena, nuwun sewu Kakang Durna. Aku iso ngrusak Sengkuni, iso mbubarake sekolahanmu Pertapan Sukalima kene. Loh, kanthi cara apa? Kanthi cara apa kowe bakal mbubarake Pertapan sekolahan Sukalima kene Sengkuni?
aku bakal nyebar ana layar kaca. Layang kabar lamun to pertapanmu kene ngajarke aliran sesat. Ora mung kuwi Kakang Durna. Saka 5 bangunane iso gedhe. Saka 5 bangunane iso magrong-magrong sarta tumpakanmu roda 4. Iki kabeh ya saka dhuwit negara Ngastina. APBN anggaran pendapatan blonjo Ngastina. Yen angger Duryudana sida gerah penggalihe, bantuan pendak sasi, bantuan pendak wulan sing diglontorake nyang sekolahan saka 5 kene bakale diendhek. Ora mung kuwi kene mengko bakal ditekake alat berat kanggo ngembroke kabeh bangunan sekolahan saka 5 kene. Yen kene wis ambruk papan kene arep tak dekne komplek piye. Mening ora ngene kuwi ya. Kejem kowe senguni, kowe kejem pate senguni. Cai bocah teko. Mangsa barang Kakang Durna anggone budidaya. Mati aku. Piye iki? Sigra tandang risang bayu siwi ritungkul manembah hanglir boyo kumpap Anjrah Kang Puspita Harum kasiliring samirana mrih Sekar gadung ko ngas gandhanyo ing maweh raras lenaning driya
ndak sawang. Ora pangling muridku sing ndak tresnani si Bratasena. Kok katon sumengko pengawak Bajra kang mawa gita kang amengku gati. Ana parigawe apa, Ngger? Muridku sing ndak tresnani Bratasena. Durna guruku. Bratasena kepiye? Tekaku ngadhep marang panjenenganmu. Ya kuwi saka krenteking hatine Bratasena. Kang kepingin nambah kepinteran, ngangsu kawruh, gegulang ilmu. Loh, ngosik. Apa isih kurang? Apa isih kurang anggonipun Bapak maringi ilmu marang kowe Bratasena? Anggonmu ngangsu kawruh mapan ana ing paguron saka lima kene, sok glogok banyu ngejon paribasane. Anggonku meni ilmu marang kowe. Apa isih kurang, Nger? Bocah sigit Bratasena. Bapa Durna apa lali? Bapa Durna nate ngendika mbok menawa wong golek ilmu kuwi ora ana watese. Dawuh Rasuling Gusti kang pungkasan ngandharake wong golek ilmu kuwi nganti saka lair nganti tumekaning pati, wiwit jabang tekan cerabang. Mula aja ngendhoni tekate Bratasena Durna guruku. Ya. Yen pancen kaya mengkono, apa ilmu sing mbok kepinginake, Nger Wejasena? Kaya sing mbok janjekake marang Bratasena triari kawuri utawa 3 dina kepungkur. Ya kuwi kawruh sangkan paraning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip Durna guruku. Kagyatri sanggapirang ora nanggul ginempit kempit dosang retnaning bawana. Ya situkang walang hati kawruh sangkan paraning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip Bratasena. Ya kabara nyata Durna guruku. Ya jagat Dewa Bathara Wasisaning Bathara jagat. Bratasena iku pitukane abot lho, Nger. Syarat-saranane ora gampang. Ora mung bondo ning sisip sembire luput katuranggane nyawamu sing dadi korban Bratasena. Ora peduli. Wis kadung madhep kang sarta mantep rasane Bratasena. Ya, ana syarat-saranane. Syarat-saranane apa? Mara gage kandhakno marang Bratasena. Bratasena kudu bisa goleki kayu sing jenenge kayu gong susuwe angin. Nah, dene mapane panggonane kayu gong susuwe angin kuwi mau ana ing alas Trik Basara utawa lengkeng gunung Candramuka. Piye? Kowe saguh apa ora, Bratasena? Bratasena. Ana paribasan yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Aja mangu-mangu rasamu, Bratasena. Bratasena ora bakal mundur ing geguntur. Ora mendha ing bebaya. Bratasena saguh mujuti Bapa Durna. Bagus, Ger, bagus. Tegese wis golong gilik niat lan tekate Bratasena. Mung pangestune Durna guruku kang ndak suwun. Muga-muga sembada kang sinedya rahayu kang tinemu. Ya, pangestuku gumrajak kaya banyu seduda. Muga-muga bisa kasembadan apa sing dadi gegayuhanmu, Nger, bocah Jentara Bimasena.
Hati-hati Bratasena. Andekmu ya pinter, andekmu ya iso, kowe ya ngerti kekarepanku, guru ya ngono kuwi Kakang Durna. Guru jaman saiki kudu iso dadi wong politik ngono. Ngerti kekarepanmu piye sing nguni. Nah, Bratasena mbok loropke kon mlebu alas. Iki mengko mesti tan wurunga Bratasena bakal tumekaning pati. Sakarepmu nek mung ngarani. Yen Sengkuni duweni panemu ning jero alas Bratasena mesti bakal tumekaning pati. Kuwi sakarepmu dipati. Ya. Tarunana Windanana Sengkuni ora bakal bali aning negara Ngastina. Aku isih bakal ngenteni Bratasena iki mengko bener-bener tumekaning pati apa ora? Gandanya Sekar Gadung. Bratasena, tuh.
Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal jagat dewa Bathara ya jagat pramudita iki ndak sawang Yayi Bratasena lonjong mimis playumu melar mingkus sing dadi ambekanmu kowe arep menyang ngendi Yayi Kakang Anoman mituhu dawuh Durna guruku goleki kayugung susuing angin mapan ana ing alas Trik Basara lengkehing Gunung Candramuka. Kanggo apa Dimas? Kanggo srana wedharing ilmu sangkan paraning dumadi. Yayi Bratasena. Alas Trik Basara kuwi alas angker, alas wingit. Kayugung susuing angin kuwi ora ana Yayi. Kowe dijlomprongke karo gurumu, kowe dialap patimu. Ora ana jamake guru tegel tega marang murite. Ketang gedene tresnaku marang Yayi Bratasena. Bali ya, Di. Bali Bratasena. Bratasena bakale bacut. Bali Bratasena. Rawe-rawe ndak rantas, malang-malang ndak putung. Ngeyel bocah iki. Bali Bratasena, Bacut. Put, Pak. Bali Bratasena Ora bakal bali yen durung katekan sediane Bratasena. Hei. Stop. Oh. Ah. Hop. Bali Bratasena. Ah. Oh. Oh. Mangansur lagune angin gugur agraning harga guru-guru nita kagiri-giri ing kocap kacarita nalika samana Dian Bratasena wis prapteng tepining alas Trik Basara lengking Gunung Candramuka. Sigra mlintir gumbala hangunjal huswa hambekos kadya teksaka nembur wisa. Alas gong gegerutan kebak gurda ting jenggelek. Panging kayon sambung sumambung tepung hamaro gunung. Sigra katrajang kridaning sang panenggak. Padha sanalika bumi horeg goro gurnita padas padha gempal jurang samya jugruk. Wit ingkang gedhe rebah kabarubuh ingkang jero tancepe padha bokah ingkang cethek rungkat sak oyot-oyote matu gilang kinarya oncalang gugur
nagraning arga gumaruduk sabawane nganti kaya gerah ing mangsa labuh. Buron wana hambyar bubar mawut sarsaran. Gajah banteng singa barong wersuh kelawan kidang menjangan. Wauda kaya mangkono. Otot kenceng ngarenceng wadana hambrabak netra andhek hangatirah. Hanggeget waja Dian Bratasena. Upadi baya wonten pundi delunging kayu gong susuing angin. Sigra halastrik Basara kinarya mbat-mbatan Raden Bratasena.
Sapa sing wani ngrusak alas Trik Basara? Kok kendel tenan bocah iki. Sapa sing ngrusak? Kok kendel tenan wani mbabati alas Trik Basara ngusak asik alas kene. Apa ora ngerti nek kene iki alas angker, alas wingit. Wik. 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 Ing kono to wau den babati alas Trik Basara kalian Raden Bratasena. Sang Bratasena datan Graita. Lamun ana sajroning alas kono ana wujuding buta loro sing lagya jejaga. Raseksa kekalih sajak kaliren. Pramila golek daging sak tampel getih setetes kinarya nyambung uripipun. Solaing raseksa, solaing buta kang lagya pados pangan yen Cinandra mliwis nyampar banyu.
Kata Dian Bratasena kampuh lengdang bintulu ati sarira ngamula dumangka dek mok simbar jaja yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra adi Rukmakala ana dawuhmu apa Kakang Rukmuka pranyata dewa isih adil marang awake dhewe Yayi kok Kakang Rukmuka bisa kandha kaya mengkono kanthi dasar apa kanthi wewaton apa buktine wis cetha nalikane Alastrik Basara kene wis babar blas ora ana panganan wujude kidang kang sarta menjangan dewa malah kirim pangan sing wujude manungsa yen mangkono ayo enggal ditakoni sapa jenenge lan saka ngendi asale aku selak ora kuat ngempet luwe Kakang satriya
Sapa sing dadi jenengmu lan saka ngendi pinangkamu? Dene kowe wanuh wani mlebu ana ing alas Trik Basara kene. Wah, takon karo aku ya. Satriya Jodipati Bratasena kekasihku. Bratasena ya Bimasena. Bali takon ana buta loro sak kembaran sapa jenengmu? Aku sing jaga alas iki jenengku Rukmuka. Aku Rukmakala. Lah banjur aku tekan kene mung arep goleki. Kowe goleki apa? Aku goleki sing jenenge Kayugung Susuing Angin. Yen pancen kowe sing jaga alas iki, kudune kowe ngerti sing jenenge Kayugung Susuing Angin. Mara coba tuduhno ana ngendi papane Kayugung Susuing Angin. Aku ora ngerti papane kuncung nganti gelung. Aku lagi weruh kandhamu iki. Kowe aja ngapusi. Jarene guruku mapane ana kene. Ya, aku ngerti Bratasena. Kowe ngerti panggone Kayugung Susuing Angin. Ya, aku ngerti. Mapane ana ngendi? Mapane ana wadukku. Carane njupuk metu tutukku, mlebu wetengku. Ha teges kowe Bratasena tak pangan. Kowe arep mangan aku. Ya, aku wis kaliren, aku wis luwe. Yen kowe wis luwe, kowe arep mangan aku, mangano. Ning ibarate kewan cecek wae ditak molet apa meneh jalma manungsa. Kowe bangga Bratasena? Ya, apa habamu? Bagus. Lena pangindamu kelakon tak geget siung pengapit baliaran kowe. Hancur pecah ndasmu kowe.
Ah! Hei! Iku saknyatane Kunjang seret winangun wong deonan luwi ringeto muni rinanggo kirana merasa kami asih ilang sipating raseksa jebule Indra lan Bayu Dewaku basaku katuru hong ilahing sekaring bawana langgeng yaya ngger Bratasena wis ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya ndak gegem dadi jimat Bayu Dewaku sembahku katur pepadamu ya wis ndak tampa Bratasena dene pangestuku wae tampanana iya tak pundi handayanana kasantosan kenang apa sebabe Indra lan Bayu Dewaku mimba dadi buta ngalas kawruhanana kula marmane ulun sakloron mimba dadi buta awit saka kena paukuman saka pukulun Bathara Guru satemah dadi buta kang mapan ana ing alas Trik Basara kene dene kenang apa kok ulun sakloron kena paukuman ora bakal ulun jlentrehake ana kene kulup nanging sing wigati aku ngaturake panuwun kang tanpa upama marang kowe Bratasena kang wis ngluwari panandhang ulun iya ulun bakal takon luwih dhisik kenang apa kok jeneng kita kraya-raya mapan ana ing alas Trik Basara kene Bratasena mundi dawuh Durna guruku ngupadi kayugung susu ing angin kinarya sarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi ya ilmu kasampurnaning urip jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Bratasena piye sumurupa ya kayugung susu ing angin kuwi mboyak ana krana kuwi amung pasemon merga kuwi amung pralampita maknane kepiye jarwane mangkene kayu iku kayun iku tegese karep dene susu ing angin kuwi napas kang ateges urip cetane mangkene ngger saben-saben wong kudu duweni karep kang gedhe nanging aja wegah ambudidaya ngestokake dawuh Indra Dewaku kinarya tandha tarima kasih krana kita wis kuwawa ngluwari panandhang ulun kita bakal ndak paringi bebungah wujuding piandel sesupe Dwi Indramani ing marih kang dayane yen Bratasena ambyur sajroning samudra ora bakal tumekaning pati amarga sesupe Dwi Indramani ing marih iki bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita mapan ana banyu ngaturke panuwun kang tanpa upama ulun uga bakal paring sandangan marang jeneng kita ingkang aran Gelung Winangun Minangkara Candhi Rengga endhek ngarep dhuwur-dhuwuri kang ateges kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah lan sakabeh laku dharma kang kita tempuh iku unduh-unduhane maguru salukane margane weruh sarana takon margane bisa sarana tetiru
cekak cukupi gelung minangkara iki dadi tandha manunggaling Gusti kang murbeng dumadi marang jeneng kita Bratasena. Maturke panuwun marang Bayu Dewaku. Remna paningalmu meningna ciptamu, kinarya panjinging sesupe Dwi Indra mani ing marih. Sak banjure mangkono, ulun bakal nyuwun pamit bablas munggah marang kayangan. Jeneng kita Bratasena tumuli enggalo bali. Semono uga aku Bratasena, ulun uga bali mring kayangan. Ngestokke Dawi Indra lan Bayu Dewaku barengi Sintrang Samirana. Muga hanyembuh jantraning Bratasena satemah kasembadan sing dadi sedyaku.